Sore iki bolo iki ceritane iki antri njipuk THR saka Bakpia 25 bolo wis rame tenan iki mbludak iki mau njuru kae kebak iki ceritane tenan. Wus luar biasa wonge aku iki wis tekan jero iki be antri peng ambal-ambalan saka njaba mau to kayak iki ngantri meneh. Lah iki kek buka sithik iki baris meneh iki sing sebelah kidul kene bolo. Lah iki bar iki to, lah iki engko geser ngulon ngono kae buka sak baris. Terus ngono kuwi buka sak baris. Lah iki wis pokoke isih antri bertahap-tahap. Lah iki bar iki baris kulon kene kayak iki engko antri ning kene iki bolo. Kuwi urung sempet njipuk duite bolo iki engko isih nang kono isih ngantri embo. Lah iki wis aku wis metu saka uyuyan mau bolo iki arep pindah meneh iku. Wah, prosesnya panjang tenan iki bolo ya wis resikone wong ya ngono kuwi. Yo alhamdulillah entuk lumayan lah. Wis saka Bakpia 25 yo alhamdulillah nyokong sithik-sithik nggo driver nggo apa wes supir taksi semua nggo andong sopir ngono kuwi bolo kabeh pokoke dikeki wis luar biasa iki. Terima kasih pokoknya kepada Bakpia Patuk 25 iki. Yang tengah kuwi kan ngene iki bolo. Iki nek campur wong wedok ora ngeri tenan. Ini tenan iki wis wis campur aduk ya iki wis oleh amplopan iki bolo. Wah, senenge setengah mati bolo. Iki nek ngojek yo sedina nutuk ya wis alhamdulillah ngono bolo.